Dan generasi ke-7. Generasi milenial. Dekat 5 minggu ya pas. Di sini ayam bakar. Iki Pak Nasir kipasnya ndi lho, Cek? Ilang ayaknya kok ngene masalah. Tapi ya wong dalane sempit tok. Dia sebenarnya putih. Oh, karena poin termaraton dah ini. Wah. Jiwa-jiwane. Jiwa. Modele wong tuwek. Pancingan kan, Bu. Jiwa. Silo, suwi lo. Oh. Iya, iya. Jan. Jiwa laden. Jiwa laden. Kakak, lho mbak neng di kan lo. Ya apem. Oh iya, berarti kurang loro ya Anda. Sengkonaan kan ya. Selokannya kurang loro mean. Wah, pinter itu. Plak ya. Plak. Kayak enggak mau kayak. Wes mbak ya tinggal digoreng wes. Siap. Ya kita kurang. Cuma orang dulu kurang. Iki sama lah itu iki tekan dulu. Ya tumbas no iki. Bas. Sek. Allah kita aku mau bosan yang. Yo ora apa-apa jeneng wong liwat tok. Kok nak masuk ini. Wis mandek iki. Guys. Pegangan guys menyambut bulan poso. Pegangan sik kirim doa. Iki lho. Oh, plak pinter ya Jan. Rapopo iki tim perewang Mesti ya. tim perewang ruwet iki. Komentas iki. Tanganmu karo-karo iso ta ya lagi. Dira lek menyalehne aja mbok bantingi blak ya. Ora sih. Iki wis ora kangge koran-koran iki. Ora aja. Tambahi kok kurang iso kurang iki kok. Ditoto ya. Nggih. Boleh rama ki rama kelukan kok Mbak kalau kono. Bukaan iki jerene tambahi anu ukurane. Jerene kalau kita ndase duwe. Wes ki nanti plek-plekno kono ki. Kaya iki lho modele nang dulu. Kae lho ki, kuwi lho sing ning tangan loro ben le la ilah. Nah. Yo belajar soalnya gendurane ben pinter. Mrewah. Dan disyukurne wong kapok. Apa lucane? Ora blek-blek wong kapok. Kapok.
kon dewan aku salai tanda iki iki wong le nyok wis dikek sego gurih iki lho gurih terus aku Lah marang kamu sing sakmono kae anu e. Mosok ape mbok enteni. Lah kae ada ngopo kae, Mang? sego tenanan Lah iya, sego gurih kan yo gur nggih syarat. jere Mbak Ima 5 kilo kakeknya Wis kilo ra iki teh kono kuwi engko sing wis tak isi paran rene. Oke. Enggak tak kok nih Mbak. Oke. Iya. Wes ya. Wes. Iya ta. Kurang iki lho ya. Tapi sebenarnya sampeyan kamu mau toh? Mau. Apa? Lah iki sakmene iki. Tapi itu Yo belajar kok. Ini. Pinter banget malah. Aku kok butuh. Ganteng. Kok diganteng lho. Salam ngono nek nyalahne. Ya Allah, lah marangane ojo. apa gadahi kresek kok Kok rempi yo. kok bene wong kuwi lho dikreseki langsung dicandak enggak apa-apa to. Dan generasi ke-7 generasi milenial Dekat limo minggu yo pas. di sini ayam bakar Iki Pak Nasir kipasin ndi lho, Cek? Ilang. Kayaknya kok ngene masalah. tapi ya wong dalane sempit tok. Dia sebenarnya putih. Oh, karena poin termaraton ya ini. Wah. Wis jiwa-jiwane. Jiwa. Modele lho. Modele wong tuwek. Pancingan kan, Bu. Jiwa. Silo, suwi lho. Oh. Iya, iya. Jan. Jiwa laden. Jiwa laden. Kakak, lho mbak neng di kan lho. Kuwi apem. Oh iya, berarti kurang loro ya Anda. Sengkonane kan ya. Selokannya kurang loro mean. Wah, pinter itu. Plak ya. Plak. Kayak ora mau kayak. Wis iki wis. Wes mbak ya tinggal tiduran wes. Siap. Ya kita kurang. Iki. Cuma orang dulu kurang. Iki sama lah esuk iki tekan dulu. Ya tumbas no iki. Bas. Sek.
Terus juga aku mau seneng ya. Yo ora apa-apa jeneng wong liwat kok. Kok nak masuk ini. Wes mandek iki. Guys. Pegangan guys menyambut bulan poso. Pegangan sik kirim bunga doa. Iki lho. Oh, plak pinter ya Jan. Wes to jenenge. Iki lho iki ya, iki. Iki lho aku lho Mbak itu. Wes ki. Kayak yang iki. Tak jelukane iki. Wah, ora wae. Iya, apa iki? Kayak ono iki. Ditutup iki. Wis blok katamu iki. Cuk. Hei, ora. Kurang. Jenenge wes. Iki aku moto iki lho berkat tuh ki. Tinggi. Eh? Salahnya barang apa ini? Lah nyapa to? Lah stop. Apa percaya nih hawan ya? Jadi orang disopen. Tinggal cuci tahun. Tunca-tuncane kayak ninja Hattori ya. Wes ya. Wes iki aku Di ki. dono kamerane. Dono. Hujan deras guys, hujan deras. Oke guys, kita akhiri dulu ki. Hujan deras geluduk menyambar.